sangsa menit. al para alim, para ulama, para sepuh bini sepuh, para kiai, para ibu nyai, wabil khusus, engkang tansah, kalau kalau taklimi pimpinan muslimat Kabupaten Blitar Panjenengan Ipun Ibu Nyai Hajah Mas Luhi Ibu Nyai Hajah Yasin Mugi-mugi beliau-beliau senantiasa dipun paringi. kesehatan lahir batin Yuswo ingkang barokah Lan mugi-mugi kita sedoyo, angsal barokah manfaat ilmunipun beliau-beliau Lan panjenenganipun Al Mukarromah Ibu Nyai Hajah Waridah. Mugi-mugi beliau senantiasa dipun paring kesehatan lahir batin lan mugi-mugi kita sedaya angsal barokah ilmu nipun beliau. Lan panjenenganipun Saiful menika wonten panjenenganipun Pak Haji Beki Herdiansah kalian pasanganipun calon bupati Mlitar panjenenganipun Bapak Haji Riyanto niki alhamdulillah sekalian-sekalian Pak Haji Riyanto sekalian kalih garwane Pak Haji Beki sekalian kalih garwane kula nah. Dewi ning tengah nah. <laughs> alhamdulillah. Mugi-mugi napa ingkang dados hajatipun beliau Pak Ajriyanto kalian Pak Beki, dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. <sukai> lan ingkang tansah kula hormati, alhamdulillah niki kakak-kakak kawula nggih, hadir wonten panjenenganipun Gusti Dalhar ning ning lan sedaya mawon lan para pimpinan-pimpinan Nahdlatul Ulama BC NU Kabupaten Blitar, Pimpinan Muslimat ingkang hadir, ingkang mboten saged kula sebat Asmani pun setunggal dinis setunggal, mugi-mugi mboten ngirangi raos hormat lan takzim kawula dhateng panjenengan sedaya. Keluarga nggih. Wo matur nggih. Lan ingkang tansah hormati seluruh keluarga muslimat Kabupaten Blitar yang sangat luar biasa niki wau kula langsung saking Bendosaewu niku badhe subuh dalem niku badhe subuh tranten pijat, mantun pengajian awake kering terus kerokan nekane tukang pijet wangsul subuh subuh ngapeli keluarga muslimat ingkang semaan teng E semanten mriki niku pun rame wau. Wow. Tapi kalau mek liwat thok, keranten pun mboten kiyat. Jadi liwat Masret. Wis ngantuk tekan omah turu. Terus siang tangi malih. lebar bar magrib niki wau wow. mari guyonan kali anak kula kok keturon. Lah Pak Haji iki mlebu tenjronge pikula. Nuduhhi omae. Ndamel omah niku kok Moro-moro enek lantai bawah tanah barang. Terus kulo didudui ning Gus Ngriya kula ngeten lah. Ki nyapo Pak Jibek iki? Wis bar kon tangiuh tibano kula ngipi. Oh iya bengi iki Mang nem Pak Jibek iki kula. Dadi <tid keturon bar magrib niki wong ngapunten. Ki mantun niki watu limo. Teng watu limo gale mriko. Nggih. Nggih amin. Tetos niki wau yang luar biasa setyo, nopo. Enjing pun semaan Al Quran, Insyaallah Al Quran itu akan mensafaati siapapun yang membacanya. Mugi mugi awa edwi niku pikan tu pun Al Karim. Amin Allahumma, amin. Jantiko mantap, sakit ngalap barokah. pun piantun piantun engkang istiqomah ingkang luar biasa karanten al um niku adalah madrasatul ula ibu inu ibu itu adalah madrasah pertama bagi anak-anaknya nek blitar niki kok ibu-ibu niku wis muslimatan istiqomah semaan istiqomah pengajian insya Allah akan menumbuhkan generasi-generasi penerus yang luar biasa Mugi-mugi anak turun kita dados anak turun ingkang minas ahlil ilmi ilmua ahli khair. aku nyon ngakung empang ampunten, nika Mas Kaji nggih matur kali kawula. Kula nggih mboten nyangka, Gus. Kula kinten niki wau nggih kalih hataman Al-Qur'an, hatamanipun Al-Qur'an Jandiko niki nggih acaraane mungkin nggih saterap niki Tapi ternyata nih, waw meh toko pasar barang berikaw. Datus ngapunten menawi mboten disiapi layar. Kerantan di mboten nyongko, ternyata ibu-ibu sing pingin nyang wong ganteng wakay. Nyang Pak Rianto maksudnya. Ya Allah, loyokutungku yun nih, waw. Tiba-tiba wongnya wakay, jan katah tenan nih, waw. luar biasa. Mugi-mugi jenengan sedoyo pikantuk baru kahibun Al-Qur'an. Terus kita sedoyo niki hari ini itu dihadapkan dengan kegiatan-kegiatan yang sifatnya kadang yo adem panas hawane niku yo kadang yo ora tek penak keranten nggih usum pil kadang ngeten iki. Nggih to? usum pil kadang ngeten. Mila Gih luar biasa, nek keluarga muslimat niku ngawon tenakan kegiatan-kegiatan sing sifate kados dalu puniko, kados milai dinten muniko, semaan Al-Quran, pengajian di mana-mana dibesarkan. Keranten memang hawa nih saat meniko niku kadang gih panas. Lagi kita sedoyo niku memang butuh ingkang namine kegiatan kegiatan-kegiatan yang berupa amal soleh. Allah Subhanahu Wa Taala wonten surat An-Nahl niku dawahaken man amila solihan min zakarin aw unsa mukminun falanuhian nahu hayatan toyiba. Niki wau jenengan nek Alquran Al Quran mesti nyemak utawi maos ayat puniko. Man amila solihan min zakarin aw unsa mukminun falanuhian nahu hayatan toyiba. Artosipun napa sapa wong sing gelem nglakoni amal saleh, mbuh kuwi wong lanang, mbuh kuwi wong wedok. Dalam keadaan beriman, tiyang punika nglampahi amal saleh niku nggih yakin nek sing dilakoni niki perintahipun Allah, sing dilakoni niki wau perintahipun rasul Rasulullah. Nglakoni niku nggih kalih mantep. Kaya panjenengan niku wau Jantiku mantap niki tidak hanya sekedar nama tapi jenengan niku ya mantap, tenan, yakin tenan, senajan dina iki mang dinten napa niki waw? Sabtu, Sabtu napa? Senajan Sabtu pon iki mang aku rado dolan, iki mang tak nggih semakan, senajan tokoku iki mang tak tutup, iki mang drepku ya libur sik. Iki mang ngaritku wis tak lembur tak tempur ndik wingi. ngarit libur gitu lah tapi panggah ma'am toh waduh lah wis kok jenengan niki wau um bela ning ngelakoni amal soleh jadi ket isu subuh pun tuh gimriki yakin <coughs> yakin wah oh aku kelingan perintahipun kanjeng nabi uang kok moco Al-Quran Quran kui bakal nyafaati sing moco dan setiap satu huruf itu akan mendatangkan kebaikan di dalam diri kita dan setiap satu kebaikan akan dilipat gandakan 10 kali lipat lanjut dengan yakin iki perintah iki moco Al-Quran Jogo Al-Quran iki perintah pun lakoni dan ini sing jenengi mu'minun maka apa yang akan panjenengan peroleh fala hayatan toyiba jenengan uripe bakal ditoto gusti Allah mugi-mugi sedaya ingkang rauh niki uripe ditoto kalian Allah subhanahu Wa Ta'ala Milo kaya panjenengan lekas kemrungung uripe kok lekas kaya gak penaak lekas kemrungung lekas napo kudu piye kudu piye melaku kudu bingung dilampai mawon amal amalsholeh dilampai mawon amal amalsholeh Demene semaan mangkat semaan demene pengajian mangkat pengajian. minimal nek ora tergugah nglakoni loro karo kuwi mang demen kumpul wong soleh. ibarat wong sering lingguh karo bakul minyak wangi insyaallah ketularan wa. wangi lah panjenengan sedaya kempale kalih bunyahi-bunyahi kula yakin insyaallah panjenengan sedaya niki perempuan-perempuan yang salihah luar biasa. Kulo ya ngaji kali jenengan ya minder wong jenengan niku tiang sae ahli smaan gek kula niku tukang ngecek ning garangan. Dadi ya ora tek pas gek tangi turu pisan. Niki wau. Lah, falanu hiyyanahu hayatan thayyiban iki wau dipuntafsiri malih. Imam Qurtubi wonten Tafsir Al-Qurtubi. Imam Qurtubi wonten Tafsir Al-Qurtubi niku ndhawuhaken. hayatan toyiba itu tadi dapat digapai dengan tiga cara yang pertama apa al awalu annahu ar-rizkul halal panjenengan sedoyo niki nek pengen pikantuk urip sing hayatan toyiba sejalan dengan dawai pun imam kurtubi piye carane panjenengan niki wau setiap sesuatu yang dimasukkan ke dalam tubuhnya ini rizki yang benar-benar ha halal, bener-bener halal. Lihat yang sak mangkin ngeten niki hawa ini usum-usum koyok ngene kadang sing ditakokne apa usum pil kadang ngene iki iki enek duwite ora iki engko metu pira iki engko duit pura ora ket jamane pilpres pil pres ke. ket pilpres pilgub pilbub niku titik-titik ngoten Lah ternyata ketika awa dhewe iki kok manut kancane kiwa tengene rus titik-titik panggah kok ning ngono kuwi bahkan koyo metu tenan bar kuwi kuwi mangniate piye bar kuwi mlebu ning awake dhewe lah niki sing dadekne ni angel awake dhewe niku entuk hayatan thayyibah mulano sing kedah dibenahi nggih ngoten kok ae dewi sema ane wis gelem pengajian wis gelem solawatani wis istiqomah ayo diproses piye ure piki mang melaku negin bener-bener pena alure kegiatan niku gen pena ngibadah yo gen husu. poin yang pertama kata Imam Qurtubi adalah ariskul ar halal itu untuk menggapai hayatan toiba jadi dawai gusti Allah hayatan toiba niku ditafsiri ayat niki wau kali Imam Qurtubi wonten tafsir Al-Qurtubi Yang pertama adalah rizqul halal. Wis mulai yo apa halal. Pae dewe ngingu sapi, ngingu wedhus, pengen wedhuse iki mang barokah, sapine barokah. Piye suket iki mang ora ngrit neke tanggane awake dhewe. Dene ora ngrit neke tanggane ae duwe nembung. Dinyo kok ora ngerti yo dijoli kan ngoten. Lah niki dan mungkin nek awake dhewe kok wis mengondisikan diri kita benar-benar memasukkan sesuatu yang halal ke dalam tubuh kita baik nek golek maupun bentuke barang memang benar-benar halal jenengan bakal oleh keistimewaan saking Allah Subhanahu wa taala apa sing panjenengan suwun dateng Allah niki gampang diijabah kalian Allah Subhanahu wa taala omong sak omongi gampang mandi Mulakno rata-rata kiai ingkang saged jaga daharan riyadhah tirakat ahli hikmah ngoten niku lho. Ulama-ulama ingkang ahli hikmah ngoten ahli riyadhah niku Allah Dawuh sak dawuh donga sak donga niku kan gampang mandi. Wah kaya jenengan nek jaman riyen wah sowan rono sowan rono mbah iki sapa cilikanku sering dijak sowani bik kula ngoten niku. kono mbah kono. Lah niki biantone memang ngantos-ngantos dadi -ngantos. nih, apa ning awake niku ngati-ngati ora koyake dhewe wis pelemi tanggane gemantung pangan rambutan ceblok pangan dhuwit ceblok sa'i. malah ngarep-ngarep mbok menawa enek sak koper ceblok sapa so, ngerti nek kaji beki lha <coughs> nggih <coughs> Wis ae dhewe pikirane ngoten Lah ternyata poin yang paling penting gimana kita itu benar-benar memasukkan sesuatu niku sing sae, halal. Wong wis regep semaan, regep pengajian, selawatan mari kuwi sing dilebokne ning awake niku bener-bener steril, apik. istimewa. Sejalan dengan apa yang didaukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atib mat'amaka takun mustajab dakwah. api ono pangananmuo sing kok lebok ne awak memang perbaikilah sebaik mungkin takun mustajabat dakwah maka dugodum panjenengan bakal diijabah kalian Allah Subhanahu wa ta'ala mukim-mugi nopo ingkang dados hajat panjenengan daru punika estu-esstu dipun ijabah denning Allah subhanahu wa ta'ala Amin Allahumma amin nomor loro Dhawu Imam Qurtubi kuncine hayatan thayyibah nomor kalih napa asani alqanaah. Nomor kalih qanaah. Nerima takdiring Gusti Allah. Qad aflaha aslam wa kafafan wa qana'ahu Allahu bima ataahu. kabeh niku wis beruntung sekali ditakdir kalian Allah dadi wong Islam. Terus didekdir dadi wong sing kecukupan, diparingi rizki, diberi rasa kona'ah oleh Allah atas apa yang diberikan kepada kita. Dan ini Aedus beco. Maksudnya kona'ah ini beribun, nerima takdiri. Wajib dengan mengatakan ini, kadang-kadang ibu-ibu saya yang merodok hilaf, saya tidak tahu apa yang saya katakan, jadi saya tidak tahu dah oh, ne yo penake Bu Kaji Hari niki beh iki acarane nyapo iki nyapo kok ra aku wae ngono yo lah ngono kuwi monggo cah-cah ning pondokna rasane-rasane <gulis> ya nah, ngono kuwi ya kadang beh aku kok pengin ngono nek cah-cah ning pondok golongane kentus ngono Gus ngene iki Kaji Bekil lagi nopo ya mikir sesuk tuku aku ya ngono sesuk ya ki mikir kok wis apa hoo -oh, krana wis ketuku kabeh aku ya ngono. Lah. Lah niki kan sing gara-garae awake dhewe lara kabehi kan ngeten iki. Krana enggak konaah, enggak nrimo takdiring Gusti Allah. Lah biasane sewu tiyang setri ini memang katah ngoten iki jeneng susah. Wong wedoki biasane ora patek konaah ngono kuwi, kemrungsunge. nandur jagung panen mang diarep-arep patang juta oleh rong juta ono mesu ra sida tuku kelak galuk apa kalung ra sida tuku gelang piye to iki mang pah iki mang nek ngemesi piye seneni nek padal bojone ning sawah sampe gegerih panune bek wis sampe klempoh kleruneh mang wis diancang-ancang arep tuku wedhak sing skincare yang biasanya dihidup-hidup negosidam itu kan di lalah balik tifa patahnya wunaneh weh si kemrung sunge, lagi yang beda ini lalu ini kan maksudnya mengatakan ini genera kepedeananku weh sekolah kepedeananku, weh seluruh mongso semaan marikui warapatek kona'ah, nah ini yang karena kunci hayatan itu ibah Qur'an ini waw, Dawah Imam Qurtubi nomor kali ini waw kona'ah kona'ah ini kunapa? nerima takdiri gusti Allah Artinya apa? Yakin 100% bahwasanya semua manusia itu memiliki bagiannya masing-masing, masing-masing nikmati nikmate dhewe-dhewe, cobane dhewe-dhewe. Kaya kula ngene iki kaya Pak Cirianto. Wah, Pak Cirianto biyen bupati iki arep nyalon neh, gek ketoki ya dadi neh. Lah, Gus atraksi. Dilalah dadi pimpinan yang garangan orang telaten apa aku yang maju bupati Biyo, malah orang karu-karuan malah orang karu-karuan lah ingko ingin apa aku jadi bupati itu kunjungan itu acaranya orang kok ngewangi uang orang kok mikir, -mikir nih, orang mikir nih birokrasi nuruti mbok mbok foto wai wis kuwi malah kabupatene ora maju. Kaya kula riyen pertama dolan ning Pak Beki sing supirku sing yadi sing jiber kabeh mek pah poh pah poh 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 roh air mancur poh roh kegiatan golep poh roh taman poh dilalah nginep mlebu ning cedhing poh kenek nggih playon mek mangan poh akhirnya metu kau gawangannya ngene iki gus Jangan-jangan sir, rakyat tangga ini di kamar, si tok-tok, si ngapi, si tok-tok, ngayam-ngayam. Ngayam-ngayam ini nyawang pondok, malah uwelek, mari kau mau kaji beki. <laughs> Lambi mungu, ya aku ya wala. Lagi lah, urepmu kabeh, karena awakmu rakona angin ini. Jadi saat ini, ya Allah, gus, walaupun dia kaji beki, tiga ini setik, daging. Neng pondok ini, Masya Allah, belindirang. <laughs> dipendrange makwi neh ngono ngono wae ya Allah lah iki lho sing gare yake dhewe loro kabeh kuwi mari cetuk kancane kudunge luweh apik kudunge awake dhewe masane paling lawas Lerus, nombotan? mari majlisane karo kancane ngene rukuhe kancane krelap-krelap simer-simer rukuhe awake dhewe enek bolote mumet neh Lho, ide kan ngono kuwi? Becek, cetok kancane, kancane gelangnya sak lekek. Tidak lah ide, tas kadul gitu, antur. Momet, nah. Lho, terus nombotan? ide kan ngono kuwi? Mobil nih ngomah, wis e wis aku mobil, Agia, Pak ikhlas e Metu karo kancane, nek. Wah, cetok sing Innova Ribbon. Wesh, wingko wesh, bujuk leheru, nek. La mila kunci hayatan thayyibah yang nomor 2 ini adalah al qonaah. Piye carane aedhe iso qonaah takdire Gusti Allah aedhe didadekne apa niki wau aedhe kudu siap. Lah kula cacah kuwi mangkem rungsung pasar gambar kula ngaji. Tak jekne bab qonaah kuwi mang yadi kabeh tak to tak lumpukne kabeh qonaah. Ya iki lho aedhe dhewe sing kabeh. Ronono apa mari mlebu omahe Kajipe iki sirah imang kebleken air mancur. Sirah iki kebleken lapangan goleb, silah iki mangkebleken apa? Jeding sing gedhi iki mang. Akhire uteke iki beg bondone Pak Jipe iki. <laughs> Akhire mumet. Mumet. Ya kaya tatu iki nate. Pak tatu ni lho sing mualaf anyaran Islam iki lho. Da. Tidak nampak BNB ini Pak Haji iki ngapun tadi ini maling ngomong Mari ah ini ngomong ini kona'ah ini memang. Kok tugel ini tiktok? Jadi kata-kata tadi tas numpak BNB ini Pak Haji Beki. Mulai mau beli DE sedan biasa. Mari ini mau mandek gambar. bane diceki dicek ini KB. apa? Dikira bocor. Karena sekolah kok maling rapa enak, tempat ini rapa enak. Karena lah kaca ini kok mau ditukar nenek. Taduh ini memang oleh lima. Nah. Wes akhire pe ngene iki Gus urip mare ra penak kabeh. Lah, sing dadekne ternyata bukan karena kita itu hidupnya memang tidak enak mboten, tapi kurang ri nrimo. Mulakno pun ngaji pun ngeten iki, terus iso, nata uripe ariskul halal, golek tolabul halal ya isa mlebokni barang sing halal ning awake ya Kunci hayatan yang nomor 2 adalah alqona konaa, nrimo takdiring Gusti. Allah kabeh wong duwe bagiane dhewe-dhewe. Lah nek wis ngono ae kabeh, wis alhamdulillah. Senajan bojoku kudu Pak Jibe iki ning omah eneke kae ya wis dimplok ae kae. nikmati sak enek-eneke ngono. Daripada engko ning omah jenengan no asu akhire bojone kabeh disemir biru ya. Malah budreg malahan. Malah, malah ngelu kabeh ya toh. Lah nggih, okay. alhamdulillah, masyaallah. Lah kuncine konoan niku sederhana. Dawuheipun Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam mboten kata-kata unduru ilaman asfala minkum. Awake dhewe dipicaran iso ndelok wong sak ngisor dhewe. Walatan duru ilaman wa fauqakum sing dideloki wong sak ngisor sing entheng-entheng. uh Mulakno kula niku kadang nggih nyelehne ati kula kadang nek pengajian nyeluk rondo sing anake akeh, sing bojone tas ninggal kon ngacung, nek ra nyeluk apa uwong sing apa ditinggi nyelehne ati kula. Krana kula niki bahaya banget. Krana aslul maksiat niku sing pertama dawuh Kanjeng Nabi niku takabur ujub. Lah kaya kula niki potensi banget lah wong kula muduh mobil barang wis diswerang wong kok. wis di demeni wong sing olem kaya iki lho padahal wono dadi omah kuwi padahal karang ayam kene masyaallah Gus ya Allah gantenge subhanallah tabarakallah sedekah Allahul Azim kabeh diwaca kabeh ampek budrek aku dadi niki wau aku, aku kok pasar niki no, lho wis wirid diwaca kabeh subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwata illa billahil aliyil -al azim -al Taka-taka -ta ini, dalamnya pun tinggi, merikim awan. Masa kini, aku yang kuman, aku yang awan. Gak, aku padahal kowah-kowah tangi turu ngateniku. Lah, ini bahaya bagi loh. Bak, sumum bukmun barang umyun, pahum layar jikun barang, kabeh diwoco. Sampai raja ini kok diwoco, kabeh. Wih, sembar, hamim ainsin kof barang, wih ko lah, Lah, ini bahaya. krana kula tau ngaji dawuhipun Kanjeng Nabi asul maksiyah niku atakabur wajib la kula niki potensi bahaya mulane kula kadang ning tengah-tengah pengajian ono sinten iki sing daleme tebi ati kula niku gen seleh oh, wo ya Allah wong kuwi kok adoh-ado yo ngko muleh ranggo apa-apa yo ranggo parcel yo ora disangoni gek numpake yo apa kademen masyaallah Allah neh Kranten prinsipe kono ah sederhana, unduru ilaman aswala mingkum, deloknu wong sak ngsore panjenengan. Jenengan nandur kaya ning kanan niki, kanane panggung iki nandur lemah sak ru, lemak kok sak ru, ya, ru, Nyawang mungko sing lemah sebau ya ngowelu. Oh. Tapi nek nyawange sing buruh nyawangi sing sak esore neh nyawange sing nopo La, Insya Allah, ae gampang dadi wong su syukur lah nek iso syukur A insya Allah, qayyidunil maujud syukur dapat mengikat nikmat yang sudah ada dan syukur dapat menarik nikmat yang belum ada di dalam diri kita mugi-mugi sedoyo ingkang rawuh nikmate tambah amin allahumma amin Mugi-mugi napa ingkang datus hajat kita sedaya dipun ijabah dening Allah. Amin Allahumma amin. Sing nomor 3 kuncine bahagia dawuh Imam Qurtubi, kuncine Gusti Allah gin nurune kebahagiaan ning uripe awake dhewe nomor 3 yakni adalah tawfikuhu ilat taat. Ah. Kita selalu mendorong diri kita untuk taat sebaik mungkin. Piye carane awake dhewe niki wae terus? dari hari ke hari memang rang rosok puas dengan hasil atau apapun ibadah yang telah kita lakukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Terus semisal sak lembar bicara ni so bulan ngarep atau minggu ngarep nih wis katam tambahin neh pirang lembar neh pirang lembar neh pirang lembar neh taufikuhu ilan toah orang kalau terus selalu berusaha mengembangkan ketaatannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala dia akan fokus untuk melakukan ketaatan kepada Allah. Dadi raka berpikir mikir liyane, mikir nikmati wong raka kober, mikir apane wong ra kober, uripe tambah penak. Tapi nek uang niku wis ratek sempet nglakoni ketaatan, cara bahasane lare saat niki napa? Suwung, ngengkling. Mesti engko maksiat-maksiat bakal mlebu ning uripe wong kuwi akhirnya ku Akhire engko ngomong nih kangane akhirnya sirek hasud karo dunure akhire engko malih maido wong ku akhirnya malih piye-piye lah niki niki potensi malih ae niku maksiat terus potensi adol saka Gusti Allah mula kuncine sing pertama urip bahagia rezeki halal qonaah mari kui, nyurung awake ta dhateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi kita sudah saged melampai. amin Allahumma Amin. Terus yang paling penting malih kita sedaya hari-hari niki niku potensi diliputi kehinaan. Ini di wong iki pokoke wong urip potensi diliputi kehinaan. Niki fitnah kan gede banget ning diti wis kemrungsung, wis gedhe banget. Wis wong niku difitnah piye-piye-piye biasa, akeh usum hasud tapi engko mari pel kadhai mari. Mila panjenengan iki kedah rukun. Nek penting pesan kula kula aturne datang panjenengan sedaya dalam pemilu pilkada 2004 2000 29 Kabupaten Blitar niki pesan kula namung setunggal dijogo persatuane si tok wis ora usah mikir liyane dijogo persatuane jadi jenengan kudu rukun piye Indonesia ini tetap jogo persatuan indonesia Nesa wes si tok di jogo tok ya tak wes ora usah mikir lia liane ora usah mikir lo loan ora usah mikir menjatuhkan satu sama lain buat usah kerana ini, ini bahaya banget potensi uang ini sama elok-elokan baru menjatuhkan satu sama lain itu bukan penting apapunnya kalau ibu-ibu yang sudah seregep ngaji ini bahaya Milo wonten Al Quran, wonten surat Al Isra, sing jinan woco wawenjing niku. Tipun dahwakan kalian Allah Subhanahu Wa Taala. Walla takfu malai salaka ilm. Dan janganlah kamu mengikuti apa yang kamu tidak mempunyai pengetahuan tentangnya. Ojo melu melu karo uang sing ora dinerte pengetahuan tentang orang tersebut. Dasar ni niku uang kadang, -kadang moro moro nyapo, moro moro nyapo. Koyon diicah esting ini. Enek sing takok aku. Gus, sak niki nek ngaji, kajibe iki ora patek tau dum-dum dhuwit jarene. padahal pak ajibe ikian ben melok ngaji aku tas dorake ajaib iki isine dhuwit ket mulai rupiah sampai dolar. Lah, krana wong-wong kuwi mang ora ngerti, bocah-bocah jamaan iku ngerti garangan-garangan wis ora ngerti. Padahal Pak Kaji Beki, dihentikan melok ngaji kula, teplok nyawa bub, ini tenan. Males, bolak-balik, mbensak mobil kali kula, unuh, beh. Ngehentikan kula buh, dregus. Dan apa, Pak Kaji? Dan ini dari ngawas jenengan, buatan sakit, sodhako. Kan pelanggaran. Tapi e, Pak Kaji Beki, wak ngedum-ngedum ini pelanggaran. Aku duit, ya mumet. Malah raga dewe aku. Jadi cetok rondo, cetok opo, no malah raga dewe. Ranggono nyile duitnya margono. Kira-kira sampe isu wis ditagih, Gus mau wow, 500 lho. Iya aku ya. <laughs> Nek ngejak Pak Jebbe ki penak, Gus nika Gus mesakne. Nika disabilitas Gus nika ngene. Lah niki wis ora kenek dipenging. Ge sak dereng kenal kula niku wis ora mbajari babakan niku. Nek kula apal hadise sedekah, dak ning Quran iki babakan apa aku wis mehapal tok iso ngejekne tok, nglakoni ora patek. Ora nyekel ae dhewe. Lha ngoten iku. tapi kronake dhewek ra ngerti ana dhewe kadang pamali mikir ngene nyapa kok ngene nyapa kok ngene nganyap. lah niku padahal dhewe ora ngur -er, ora ngerti mila niki ning pemilu kadan iki kula nyuwun njenengan sedaya pun usah kata-kata. mboten usah bingung pokoke dijaga. siji tok pesene Gusig masyarakat militer kudu kompak siji tok persatuane dijaga indonesia nika aja sampe Mari iki huruhara, mari iki wis apa jenenge? tukaran lolokan saterus-aterus nang tanggane wis ora usah. Wis pomake dhe delokne meneng wis pokoke siji dijo jaga. Ngoten wis niku tok e. Wis ngono tok e, Aku tak ning nganu. Priki penting wis teko ngono Niki kula ngapunten lho, Mas Kaji niku no no, e, e, e. aku ora mbah, ra layar ngapunten ingkang kathah. Mas leh mboten mboten nyangka dikinten yo tiange niki thok. Tibakno sak kabupaten Blitar to niki. Lah nggih, gening prigi kono sak lapangan kok ngenteni piye iki. Aku yo bodreg. Aduh, ki mang digugah bocuku sampean iki wae piye iki. E, e. Dadi kok cah arep mangkat sekolah ngono lho rasane. Bodreg pelajaran. Aduh, tapi alhamdulillah. Pokoknya ngotot niku mawon. Pokoknya nomor siji di Jogo, okay? Bes, bareng-bareng. Aid sing kompak, sing rukun. Aid yo niki alhamdulillah Pak Rianto niki Aid yo kenal. Pak Haji Begi Aid Dewi niki yus ngerti. Piantu nebri pun is mugi mugi di dijabah kalian Allah Subhanahu Wa Taala. Bon, kalau kita cekap, saking kalau cekap semantan, ngapun tenik kata. Walafu mingkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nyuwun dalane nggih tak teng pinggiring. Kula tak liwat nggih. Nggih.